Yeah.
ini siapa? Lama. Gue wes besok layan abang. Oh,
Thank you.
kok karepe? Nek mertono. Ing aja wedi ada luwih. Ing papan kene lek papan kang ngumpul. Kang komo cokke kowe. Yen wis mojoke kowe gampang anggonku mateni kok. Sinar manik maning jajalan. Maju ya cewek. Oleh lu pangen dawa dendeng slap. Parat guys. Wah, ih, wah. Orang kene papan panguran kowe. Ujung enak. Kon jomblai. Sumbarmu kaya bledek pengampar-ampar. Kaya wani lek seneng apa? Nanging kasunyatane peperangan dengan tidak dari kulitmu beset kulitmu paribasan. Kowe wis wani oncat tunggang gelanggang colong playu. Apa yang ngono kuwi cacane wong pera? Ngono. Eh, ing papan kene padha-padha nyicam suwe karo. Ayo ditetes gedene katik dayan. Salam, aku akan dimati. Peperangan. Kok
kopi. Ow. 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 Kok. Loh, loh. Loh. Pinto iki, matane pinto. Ah. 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 Suwingkir, yen kowe ora gelem suwingkir bakal dadi tadah kalau mangsaku kowe. Raja wujudmu kekirisi, wujudmu kegilan. Ing papan kene tak pencetke ora ilang, tak sembah lamaan. Yo, yen panjen kowe satrio. Gini, tamak ke dadaku gini, ayo. Waduh, waduh. Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ya Allah, innalillahi. Kula muga-muga
almarhum dipun paringi jembar kubure Padang Langkune. Gusti Kotimah. Assalamualaikum. Mas ya amin amin amin. Ning aja kuwatir. Loh, maksudnya Mas. Oh. Ketoprak Cahya Muda iki pimpinane saiki anyar. Loh. Pimpinane sapa? Ya no. Kabeh ora ana, Mas. Diteruske karo putrane. Loh, putrane jenenge sapa? Jenenge Bapak Jojok karo Mbak Gacus. Putrane sing ragil iku. Ono. Aku kenal kanca SMP. Ora kedang piye ketoprake ya ije ajeb. Oh. Pemaine ya ije num-num. Wah, ya jelas Mas ya. Cek kondang pokoke. Mula saka kuwi sing kepengin ngersakno ketoprak Cahya Muda Jowalas Las Sumelang. Ketoprake ije ajeb kaya biyen. Oke, nomor HP ije ajeb Mas ya. Nomor HP-ne ije ajeb. Ije ajeb oke Mas. Mula saka kuwi ayo padha ndedonga karo Mak Cempluk lan sak keluargane sak bubare nanggap ketoprak Cahya Muda. Iya Mas. Mak Cempluk lan sak keluarga Sumelambah sing mirsani. Iya. Muga-muga pinarangan panjang yuswa adoh sengkalane cepak rezekine. Amin amin Allahumma. Ayo didongake ning guri meneh. Ayo Mas ya. Ayo ayo Mas ya. Sampai di sini.
Mas ya. Lah jalukmu piye jalukmu?